Bija saking sambirase gampeng kacaman tanipun cancut kumregutu mandang kakung putri ing tekad gawe ciputi muka jaya anak kita rumasa
Putra. Mas. Kita salam ale-ale, salam santun, salam budaya semuanya. Tangan di atas. Yuk persiapan. 1, 2, 3. Terima kasih. Kita semua tetap sedulur, semua tetap kawan, semua tetap saudara. Boleh hae-hae, boleh goyang, tapi sopan santun tetap kita jaga.
Jembatan Kang Sampun Keparang Rawuh nuwun sewu sederek sepuh mewahane ingkang kinurmatan
Panjenengan saha dipun aturi rawuh kalian para warga Wahyu Wijaya Putra. Panjenenganipun Bapak Pardi Kang Amandi Gani. Samre ingkang sungguh dipun suni dipangestu ingkang wilujeng. Panjenenganipun ngedahaken sani bawa rezeki mengenai niatkan sesaudahaken Allah. Dumala wonten ing wuku 328 wonten ing dinten Minggu Legi. Dinten Minggu Legi tamu dipun ranti. Cedak dipun subyo-subyo anggenipun niat kajat yen menika ulang tahun Wahyu Wijaya Putra ingkang kaping 8. Mugi selamat wilujeng sak ngajeng lan sak winginipun. Jalo suci pun suci ulang sari ngawur Kanjeng Nabi Muhammad Jumur Rasul. Sumber betul sebarkan Gustoyo, sumber betul terus kamar Umar Usman Baginda Ali. Sedherepipun suri saha berkah ingkang wilujeng warga Wahyu Wijaya Putra. Mugi anggenipun niat kajat nuri budaya tansah pinaringan rahayu nering sambi kala. Jalo suci pun sekal kanca bare kita bisa ngayu surah ayu tas bakuman dumateng Bote Marsari. Jangan perpisahan ganyang aki danyang ingkang mengku sambil rejo sambut danyangipun dituwun suni dipalila mugi tansah jagungan sarinten lan sadalunipun. Wujudipun rujak dawuh ngawuri aki karep aki kadhep jembar karepipun para warga Wahyu Wijaya Putra. Niat kajat nuri budaya. Mugi kasempatan ing setya. Pilih wonten kira-kira ngiring ngaturaken nyuwun agung sesamutra palasama. Allahumma shalli ala Rasul. Allahumma la yabani bumi berkala berkesuh kuring banyak pilih kaya babi. Lukurane bumi sawatan sa berkahi dene butuh pasane wonten ing minggu legi pinaringan gesang langgeng tanpa watasan. Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji maring pangeran ugi kadang mitra sami kalisa ing sandika
Selamat tinggal teluk bayur bermain, daku pergi jauh ke negeri seberang. Ku kan mencari ilmu di negeri orang, bekal hidup hari tua. Selamat tinggal kekasihku tercinta, doakan aku kan cepat kembali. Ku harapkan suratmu setiap minggu, kan ku jadikan pembuluh rindu. Lambaian tanganmu ku rasakan pilu di dada, kasih sayangku bertambah padamu. Air mata berlinang tak terasakan olehku, nantikanlah aku di teluk bayur. Lambaian tanganmu rasakan pilu di dada, kasih sayangku bertambah padamu. Air mata berlinang tak terasakan olehku, nantikanlah aku di teluk bayur. Selamat tinggal kasihku yang tercinta, doakan agar ku cepat kembali. Ku harapkan suratmu setiap minggu, dan ku jadikan pembuluh rindu. Lambaian tanganmu ku rasakan pilu
tak terasakan olehku. Nantikan aku di teluk kayu, nantikan aku di teluk kayu. Rano sing tak pamerke benci
Wahyu Wijaya Putra. Nyuwun pamit sedulurku kabeh, muga-muga dawa atimu yen ana kurange sepura aku. Nyuwun pamit nyanti sukatamu, kapan-kapan aku maneh itu moga-moga
Muga sing kuwasa maring keselamatan. Yang terakan Gunung Manut, jembatan sedaya masyarakat, sambil jasa budaya nuwun, kanca-kanca pedagang, kanca-kanca youtuber, matur sembah nuwun. Jangan lupa untuk tanggal 7 kita hadir di rumahnya Bapak Kasim, Bali Kambang. Terima kasih, matur sembah nuwun.
Sahur, sahur. Sahur, sahur. Jam 16.25 sebentar lagi ada